Alhamdulillahirobbilalamin. Masih den paringi waras sehat sekabeh murid-murid sun kabeh. Saniki wis pada kumpul ning saung sida mbakku. Mudah-mudahan panjenengan sedaya diparingi angsal rahmat lan ridhone Gusti Allah. Kang den ilariku ya ridhone Gusti Allah. Nggih mboten kecot peot. Oh ya nggih Kyai. Ya sing dilariku ya berkah berkat ku ya beli ya berkah ya berkat Kyai. Ku ya sira mah ngomong berkat berkat bae. Aja berkat berkah barokah saking Gusti Allah. Aja berkat bakal berkat mah buntelan talil. Buntelan tas marhabanan tas talilan karena berkat bakal berkah iku angsal ridhone saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mekonon santri sun kabeh nggih kados mekaten yang isun Satria Tambi kalian sedherek isun Jaka Kentir pengen den ulang malih ilmu saking panjenengan. Nggih, yang kula nyuwun den ulang malih ilmu saking panjenengan bab tasawuf. Ya mengko sabar ya beli. Kaji sidik. Oh ya nguru sabar. Wong belajar ilmu ya. Ojo gerasa gerusu. Kaya selentang kocok peak. Pokoknya gerasa gerusu wae. Yo empu macine Berlin. Ya kocok peak sebiasa biasa bakal ngaji Berlin. Menurut panjenengan isu niku yen pengen kepanggih kalian Gusti Allah, kenal kalian Gusti Allah, kudu ngenal dirine sun kiambek. Ya cung. Kudu kenal ning awake dhewe dingin, kudu kenal ning diri. Yen ora kenal ning diri, maka ora kenal maring Gusti Allah. Ana dalile man adopa nafsahu faqad adopa robahu. Sapa wonge kang ngerti ning awake dhewe maka bakal ngerti ning pangerane. Ning awake dhewe iku ya gerayanganan nap iku ya jiwa, gerayanganan ruh terus sirullah, kemudian tasirullah iku ya nurullah ya kebakuane Allah. Allah iku wujud. Ning sifat 20 iku Allah iku wujud. Kidambako kados mekaten yang sifat kalidasa sampun kula inget-inget lan sampun kula palaken mawon kula pitang ledan dumateng panjenengan. Takon apa saliramune cung? Takon cirine wong kang wis parek karo Gusti Allah iku kados pundi? Cirine tiyang kang sampun ngenal diri lan kenal kalian Allah Subhanahu wa taala iku kados pundi? Oh, sirine ku ya ana 11 macem.
Satunggal niku napa yang siji uripe selalu diam, beli kakek ngomong, beli kakek tete tuwek, beli kakek ngomong, tidak banyak bicara. Kapindo akhlaknya bagus, berakhlak mulia. Kaping telu tidak suka dipuji, beli senang dialem, tidak suka dipuji. Kaping telu. Terus di samping tidak suka dipuji, tidak memperbetulkan orang lain, belok nyala-nyalai wong. Kelima, yen den hina, belok sewot, belok marah-marah. Yen ketemu kalau bature ya selalu sumringah, selalu tersenyum, terus suka berbagi, suka memberi, tidak pernah dendam. Hatinya, kolbunya selalu ingat Allah. Cirine. Terus uripe tidak menyandarkan pada harta dan orang lain. Beli menyombongkan karena dunyanya akeh, beli ngandelakan karena dunyanya akeh, kelan bature para jawara, para preman-preman, para budigar-budigar, orangnya gerakan bature, buat bature tentara pirang-pirang, polisi atau jaksa landian-liane, orangnya gerakan manusia. Lu ketergantungan ini Gusti Allah baik, berlindung pada Gusti Allah. Kang nomor 11, waduh, ning dirine sapa kang urip ning sajrone urip iki. Go. Cirine wong kang wis kenal karo Gusti Allah lan kenal karo awake dhewe. Kados mekaten yang ya isu sia kayaknya masih tebi ya. Nggih kula gaya masih tebi. Ya pamaning reyang ya mbutaman dah. Pegawai ngarit gua aja pan wedhus ya. Bor wong ngaji ngono. Ngaji le palipan beli katam-katam. Kok kan lakoni jar kiai kaje, jar panjenengan lakonane wedi karo lakonane isi. Angel le kejagan. Pun mani mono-mono. Loh, mengkonon santri nisun kabeh ya. Nggih. Isun lebetaken dumateng manayang apakang dinwejang saking panjenengan wau. Ya, kudu deneling-eling Surya. Anak permintaan lagu di sing senok punti nih. Lagu nih ulah pucuk karo kelingan.